Monggo-monggo Mbak Gentari katuran mriki enggal nyanyi Gentari Mas Gareng pun ngantosi Gentari keenggal mriki Gentari aduh wis Mas Gareng wis niku Purbawasisa kula pasrahke panjenengan. Arep rangkul ya rangkulen, arep tok ambung ya ambungen, nek arep manggawa mulih ya manggawa. Mas, iki tetep menyangsikan. Menyangsikan sing sanksi apane? Aku ndelok jenenge wis ora pas iki. Lah apa ora pas? Gentari, gen kuwi gene ora genah. Terus gene iki ra ya. Terus tapi kok ayu. Nah. Terus Ayu Rino karo wengi dadane beda. Bedane piye bedane? Ayo wis golekno dhewe. Gentari. Halo Pak Bayu. Ayo nuruti dawuh saka Pak Darmin. Nggih. Ngersake tiket swarga. Tiket swarga. Ya cah, digarap kaya ngapa garapane? Aku lak kepengin ngrungokke iki. Buka celuk napa saka anu? Dangdutnya nggih? Oh nggih. Nggih, monggo. Ya cah, diaturke. Monggo yo. Tiket neraka regane larang
Niki wau anu Mas Gareng. Napa Mas? Sik gen aja lungguh sik. Lirik sholawat tiket swarga kula wau ingkang ngripta Kyai Haji Ma'ruf Islamuddin. Oh nggih, matur nuwun. Wis iso diringu Terus dipopulèrke Jihan Audi tahun 2020 ngantos sayah kenten iki. Saged dipun lebetaken wonten unsur gamelanipun. Nggih. Mila fitrahe wayang niku substansine niku kagem siar. Leres. Yen rikala semanten khususun kagem siar agama namung majengipun jaman kagem siar pembangunan utawi kagem siar bab-bab ingkang tumuju dhateng kabecikan Mas Gareng. Leres. Ingkang tumempang wonten ringgit tentunipun ingkang sae-sae. Nggih, dadi ngeten. Upama ora ana sing mudeng wayang, nggih ta? Tapi ora ketang sithik ngerti apa karepe wayang, karepe niku nek dirangkum sewengi niku jane mung karepe ngeten. Wong ki sing tumindake ala, ngunduhe ya ala, gitu. Menawi kula lebih praktisnya wayang. Nggih. Wah itu watak manusia tergambar di sini semua. Nggih. Yang baik mari kita tiru, yang jelek jangan kita tiru. Leres, nggih. Yen nonton Sengkuni niku mboten apik ya aja tiru Sengkuni. Yen apa Janaka utawa Puntadewa apik ya tirunen Janaka utawa Puntadewa. Nggih. Ngoten niku pun. Ya mergo adakane ngeten lho Mas. Kula sak ngonter kalih dawe para-para jare wayang kuwi ditinggal Gen Z. Oh mboten. Nggih ta? Oh wayang mboten ngenten gensete Ora. Gen Z atau Gen Z piye to? Oh genset apa genset? Gen Z. Oh genset ki apa? Nah, Ya bocah-bocah Gen Z, saiki bocah niku saiki. sebutane cah saiki niku lho. Oh, kleru niku malah gen kula niku anggere pendak kumpul teng pos rondo, cah nom-nom nyeteli nggih wayang kulit rekaman mila para niki. aja dipandang sebelah mata. Nggih. Upama alesane aku ora mudeng bahasane. Ora mudeng ora apa-apa. Bakune rangkumane wayang niku ngerti sapa nandur bakal ngunduh gitu. Iya, ana sing Hukum tabur tuwe niku mesti. Ora ana sing nandur ora ngunduh ya ana. Apa? Juru kunci kae. Apa ngunduh mayit? Lah ya ngono kae ya nandur. Lah nggih, nandure rak nandur becik. Nah, kudu dikenake sing nandur. Duduke, gitu. Sing Nggih. nandur becik bakal ngunduhe ya becik. Leres. Nggih. Mbak Dita ayo rene, Mbak Dita. Wah. Mangga. Wah, Slendro Mbak Urba. Mbak Urba slendro Mbak Urba. Nggih. sapa jenenge? Mbak Urba. Oh, wah, bagus sak jenenge rubah. Urba kok. Urba. Akhirnya Monggo Mbak Dita. Taturan mriki. Mas Gareng. Mbok lewat dalan biasa aja tol. Kagak lewat jalan tol ya batere kok ngene iki lho. Durasi arep terasi luweh medhotke napas berjam berata. Sing nembang iki nuruti ramamu lho ora enak. Aja marah-marah ae wis. Ora marah-marah, mesake sinjane kok kono iramu sesek. Ya ora. Ora apa-apa ya. Sinjane ayu-ayu cicing jarik. Kakak. Sih Pak De. Yo bablas ngetan sik Banyuwangi. Oke. Membiat mayone man. Iya. Anu gelang alit. Nggih, gelang alit dibawani sik Mas Gareng ning tengah, sing bawa Mbak Dita karo Gentari engko Mas Gareng bagian jengleng. Oke. Nggih, kula kintunaken Pak Pomo saking Jember, Mbak Sri. Nggih, matur sembah nuwun. Sedulur-sedulur Ngawi Magetan ya do mirsani. Nggih, para penggemar Magetan Ngawi sak antironipun. Madiun. Nggih, kok insyaallah tanggal 3 Agustus ning Widodaren meneh. Ora aku sing Madiun ra melu ora katut. Mbok melu bisa iki kosong melu ora apa-apa Mas. Melu ora. Sapa sing arep melu? Monggo silakan. Aku mbok kon ngeneki yuli ngono. Ora ditanggap kok kon melu. Muga-muga berhasil. Kena Yuli mung Fahmi ayo. Jenengan ra katut to, De? Ora. Do jeleh kok soalnya. Jeleh. Aku sesuk lunga dhewe. Ta pundi? Lalu sapa? Ngeterke bojoku blonjo. Iya, diaturke. Iya Mbak Dita. Ayo. Ayo. Mambiat mayone man. Mambiat mayone man. Suwarane
napa to, Dik? Ora apa-apa. Tak kira jar stroke. Labine elek. Labine elek. Mosok aku najar stroke iki. Lah arep ajar apa, Be? Ya. Biangan. Belang yang Yuk tari ngeram. Aku sesuk bawa pengedang dhewe. Mau gak apa beduk, sesuk pengendang. Heeh. Sesuk komplit mesti komplitan gowo. Ora dandan aku nggawa tip kok. Ora apa-apa gua komplitan nek kacang seket-seket kok ora pindah. Mangsamu men perapatan kok. Ayo ora gentike. jegleng ora apa-apa. Gentari lho, gentari lho. Lah kok koyo ngene wae ra gelem dibeduki koyo. Cobi, Dik. Coba aja nyepelek. Coba sik. Rasane iki panggah beda penak aku. Aku gak lho, pokoke kudune kendangane Banyuwangi ora tek tok tek tek dung tek. Ora panggah penak aku. Iya. Nyerang biai. Aja gedeni ngono to. Gak Aku ngenteni sing ngendang iki lho. Oh, ngenteni. Ora maktung ngopo. Natap. Oh iya. Maka Nusantara yo. Yo. Kebul. Hop. Lah panggah penak aku talantak. Dilalai cetakku ta daripada kono. Kok sik Piye? le kleru mungso. Jebul jenengan selerane nggih niku kok, Dik. Mau karo iki ra muni lho, karo iki kok muni. Gathuke kali niku. Terah. Bapak ora selera. Gara Ratuke gede karo aku ki ra apa, petuke karo aku. Dadak. Buke. Napa? Dedek lara. Kayak ditimbang ana. Kayak ditimbang terus gua ya. Wah, kena lempeng ya Mas Matus. Ya kan. Pianyu wangi. Yo. Anu Telek. Joget ra dikendangi. ya kan. Pekewuh to. Iki pimpinanmu sing ngrebak Pak Ucok nesu. Pak Demur so Pak Ucok. Ucok Muryanto. Ngawur ya. Yo, ya kan. Anu Mbak Dita, ayo. Nano. Alah cepete. Selera kok. Lar lan kidul ala sangkar. Kalian lihat. Ora Ame wong nguyuh iki. Lah ora kono. Ya, lanjut Mbak Dita. Gentari, gentos. Aku ya pengen dingonoke mau. Aku malah tantang-tantangan kok. Ya, Ya. suara 1 2. Nano gentari Mbak Dita. Maka yuk. Nano. Monggo Mbak Dita. Taman Sari Nusantara. Maka
Yo, diatur iki gelang alit. Monggo, yuk. Wes kalakon Bentar ya. Terima kasih, matur nuwun.